beli cilok pertama kali. Salah, maksudnya itu buat cilok. Assalamualaikum guys. Dasno yo. Ene iku satu. Iku guys. Ditambahno ijo-ijo tapi ora suket. Iku godhong onclang. Bariku tambahna bawang halus guys. Ben enak aja lali sing berop. Kei rong bungkus guys, ben enak guys, ben tambah mantap. Bariku tambahna masako kebo. Aja lali ya guys, sing rasa kebo biar enak masakannya. Masako kebo aku beli di rumahnya Maton guys. Aja lali engko diurap. Ben rasane rata ora cemplang. Ditara guys, soalnya aku wong desa. Jadi ulus ambek tangan yo guys. Engko kantil guys. Ngaduke sing suwe guys. Ben rata. Terus dicemplungi ambek mamak banyu anget. Banyu anget teh siti ae guys. Engko nek berang-berang kok kematangan gak enak guys, gosong. Jelali engko ciloke diglindingi. Cilik-cilik ae ya guys. Engko aja kegeden. Kegeden kok jene bom. Glindingi mamak guys. Oke aku gak iso. Nek dadi berang kok apa tak dol guys. Sapa sing gelem cilok ala-ala mamak dan Zia. Nek glindingi wis bar dicemplungne ning wajan guys. Banyune aja lali ben panas dhisik. Ciloke dicemplungno. Aja lali diwehi minyak goreng guys. Ben ora kantil. Oh kancane. Paham gak guys? Nek gak paham ya wes gak usah gawe kaya aku ku wong desa soalnya kowe gak ngerti bahasaku kan. Maaf ya guys nek kowe gak denger bahasaku soalnya aku wong desa guys. Nek mateng aja lali dicemplungno neh. Terus sing dimang dintas. Dimangan tak glindingi dadi sawu cilok guys. Sapa sing gelem ae marang ning omahku tapi cilokku tak entekno kabeh ambek kanganku. Aku iku sing godhog, mama sing gawe bumbu kacang, guys. Iki guys tiba-tiba ciloke sematang kabeh. Bisa tebok guys berepot. Iki wis ana bumbu kacange, Pak. Ya wis guys, aku apa turu dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.